kae biarkan dolar neng cagak kebak tulisan warno Pak Desentot dikacuntuk lewung gedruke kanggo ibu-ibu sing masak Mbak Yulami Mbak Desentot Mbak Desri Mbak Nepenung ayo eh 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 eh
Sumuk ya, Dek. Sumuk, Dek. Ulek ya, Dek. Mau wis ning kono, Dek. Pedes ya, Dek. Angko bengi ya, Dek ya. Sabda Pandita Oh.
kasih pamer bojo iki mau panyuwune saka mas-mas.